mula padha sing ati-ati Sri Kandi Maesa Budaya. Yo. Wah. Oh, yo. Ayo Pak. Kaya makene ya. Lok yo. Ayo kira sing hati-hati ya para Sri Kandi Mahesa Budaya. Ket mijil saking Weladang Kali Songromo Mampuh. Kesit-kesit ayu-ayu lan uga trengginas kir. Ayo. Yo. Mas. Yo. Katon sigrak Pak, katon sigrak lan uga bumregah anggone ngayahi pakaryan Hanite Turangga Manbos. Lok yo. Ya. Ho. Yo. Ayo Nduk. Mula padha sing ati-ati, dalane rada lunyu sithik nggih. Wah, dalane rada lunyu sithik. Aduh. Was. Oh, no. Hey. Ayo dong, Mas. Kaya mangkene kowe. Iki para putra-putri saking Mahesa Budaya. Yo. Bapak Miswan yo nggih Bapak Miswan. Ayo lho Mamah. Mas Asep matur nuwun saking Leladan Latah Kediri matur nuwun rawuhipun. Asik. Yo. Ayo londo goyangane goyang kiri goyang kanan Mahesa Budaya. Ayo rame-rame prakanca padha nonton jaranane senggal kiri senggal kanan ser-ser aduh enake goyang kiri goyang kanan ya lole pancen asik jaranane lenggat lenggut goyangane Mahesa Budaya. Ayo lolon kirim awake kaku kabeh run suara joget bakrut yo. Ayo rame-rame prakanca pingkele pada digaya.
Mahesa Budaya ya lho. Hoi. Bapak Miswan. Sesarkan kalian UMKM Tulungagung. Oh, ayo doa ini nyedak ini doa ayo. Hop, jos. Ricik gumricik kremis wis teka sadelo maneh bapake wis teka nyang ngaget aduh rika beton apa bungkus batak iku isin apa ayo man kembar cacah wonten sekawan Pak yo os yo la oh kembar cacing wonten sekawan pasuryane ayu-ayu nggih ya man busananipun cumareng kang arupi kuning man kaya kuning nggih lho ya yo lo oh siji diaturke ya man siji diaturke iki lo tampan nolong musaka oh la oh sareh ditata barisane iki oh bos lah yo ha oh ha jos lo ya ha ya oh ha lo just yo hey yo yo ha oh ha ha oh ha ha oh ha ha oh just you
oh hae hae ha oh hae hae ha oh ayo para bangsa Maisa budaya sesarakan kalian UN keluarga besar Tulungagung matur nuwun Karangkates bendungan wewengkon Malang kinclong banyune gugah kenangan saben liwat tumuju ning Brangwetan loh tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alos ring maneh koran lawas pinangka dadi kasuri catur neta laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa boyo eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes Karangkates ninggal trasana aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ing ngendi tanpa pamit konyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni Karangkates ninggal tresna kang sejati yo goyang siji jos lirir dan turewo sumilir tak ijo royo royo kasenggot kemanten anyar ya aku yo jos goyang Siti Bengkel Siti ya goyang Siti Bengkel Siti yo oh yo oh hey yo up lo yo ya ho yo oh ya ho up Niki katuran pinara Mas Yayan lan ugi panjenengan kanca-kanca Bulurejo masuk hae sesarakan Pak Desa Budaya dan juga keluarga besar UMKM Tulungagung yang berada di pabrik gula Mojo Panggung. Selamat malam, sugeng rawuh Pak Mirun. Nggih katuran pinara ayo padha
nonton jaranan campur sari joget lan gendinge tetanae boseni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya matuk jogete mantuk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan goyang potonge aduh penake kae senggake goyang sithik jos goyang sithik rawuhipun Pak Mirun iki suwe ra ketemu ya Pak Mirun iki rawuh nggih ayo ya yo iki kira sing diarani para Sri Kandi Mahesa Budaya wos iyo lah ayo lah ayo toh Yo, yeah, ayo lo, jos, ya.
sudi kok aja kembang cemburu triramu iki nyelek untuk dirimu wis ra ana wong ayu dik kejaba omong sliramu merga dirimu paling istimewa bagiku. Kono de akoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas seneng retengi wedoan bakal ayam tandem aku ning urip bebrayan. Mahesa budaya ya putri oh ya oh yoi oh lah ah oh ya selingkuh mlebu koran bagus Bendungan Rawuh matur nuwun lan ugi Mas Yayan terima kasih.
Yo, ya, ya. Yeah. Ayo dong. Yo. Ayo kira prayitno Mahesa budaya sing hati-hati. Sri Kandi kembar jangkep cacing wonten sekawan kang sampun ngaturaken Raden Jegowitan niki makaten kala wau dulur-dulur